Ya, Pak. Ngangkrik iki nyanyi ke kiri ya ke kiri nek kancane ya aja ngiri terus lho lagu lho iki. Pengenalan lagu. Iki pengenalan lagu lah bener. Aku mau ngiri. Lah aku nek mbok ngiri terus ya bosok ceblok kono. Aku ngene biar kenal. Ya kenal ya. Kancane sing bosok. Putar ke kanan nih, nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Benendi. Ya, krik. Nyapa? Benendi. Kita sing aman tengah to, Pak. Aman di tengah. Tengah, Mas. Ya. Putar ke tengah,